Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para pinispuh talah para kesepuhan sedaya linangkung dateng simbah Ki Adam saking Mrisen, ugi Bapak Kiai Anwari saking Mertoyudan, pangarsanipun sesepuh Masjid Ar-Rahmah Pakel Sari Bulurejo, Bapak Kiai Kufron dalah sedaya jamaahipun, hadirin hadirat hafidhakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng jamaah Masjid Ar-Rahmah Pakel Sari Bulurejo Mertoyudan ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka haflah at-tasyakkur lil ihtitam Majelis Taklim Ar-Rahmah menapa dene tawajuan malam Selasa. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng jamaah Masjid Ar-Rahmah Pakel Sari Bulurejo Mertoyudan, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna ashkaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala ashkaruhum linnas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng jamaah Masjid Ar-Rahmah Pakel Sari Bulurejo ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Para rawuh nuwun sewu, tembungipun menika haflah at-tasyakkur lil ihtitam. Haflah niku cara Arab, cara Jawane pahargyan. At-tasyakkur niku cara Arab, cara Jawane matur nuwun. Lil ihtitam niku cara Arab, cara Jawane mergo wis katang. Terus haflah tasyakkur lil ihtitam. Terus pakempalan dalu menika minangka perwujudan syukur dhateng Allah, matur nuwun dhateng Allah kok sampun saged kantos akhir tahun ngapuntenaken tawajuan khataman mujadah dalam litur-lituripun. At-tasyakkur menika cara Jawane matur nuwun. Terus tasyakkaru ya tasyakkaru tasyakkuron menika asale bahasa Arab. Menipun maknane tasyakkaru wis syukur, yang tasyakkaru lagi syukur, tasyakuran syukur tenan. Tasyakur saestu jamaah Masjid Ar-Rahmah syukur dhateng Gusti Allah. Lah syukur niku napa? Syukur niku bahasa agami. Mila genipun jelasaken kedah wangsul dhateng ugeran agami. Syukur menika napa? Para ulama mendefinisikan syukur
Asyukuru huwa sorfun ni'am libadatillah. Syukur menika ngginakaken kanikmatan damel ibadah. Damel pados ridhanipun Gusti Allah. Menawi kula jenengan saged ngginakaken kanikmatan damel ibadah, maknanipun kula jenengan syukur dhateng Gusti Allah. Senajan boten apal nyanyian syukur boten napa-napa. Terus syukur nyanyiane apal pisan langkung utami les. Menawi kula nyanyiane apal syukur. Wong nyanyian syukur menika sing damel niku tiyang ahli ibadah, ahli zikir, ahli wiridan. Malah tasih dzurriyyatur rasul wayah dalem Kanjeng Nabi. Lagu syukur menika wonten pelajaran SD dipunsebataken diciptakan oleh Mutahar. Menika sanes Haji Mutahar, Pak Habib Husain Mutahar. Warga Kauman Semarang. Pak dinipun Habib Umar Mutahar SH Semarang. Iku sing damel lagu syukur menika. Tiang ahli ibadah menika ugi nyusun lagu tetap merdeka. Termasuk sing ngusulaken wontenipun Paskibraka nggih Habib Husain Mutahar sejarah. Mila kula menika nyanyian syukur kula nggih hafal. Jenengan hafal mboten Pak? Dari yakinku teguh sareng monggo hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Monggo tanah airku saka Indonesia merdeka, syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Niku sing nyusun tiyang ahli ibadah, ahli zikir, ahli wiridan. Sinten? Habib Husain Mutahar. Ingkang akhiripun dados supiripun Bung Karno sejarah perbuatan. Niku ugi menciptakan lagu tetap merdeka. Sejarah niku. Supados kula jenengan boten kepaten obor. Nggih boten. Sejarah. Tasyakur ikhtitam dalu menika ing salebeting wulan Sya'ban. Pak Bu nuwun sewu, Sya'ban niku hurufe gangsal sin, ngain, ba, alif, nun. Menika wonten suraos piyambak-piyambak, sinipun syafaat, ngainipun izzah kamulyan saking Gusti Allah, baipun albirro kebagusan saking Gusti Allah, alifipun al-ulfah anggadhahi manah condong dhateng Gusti, nune pabinuni an-nur pepadang saking Gusti Allah. Mila sok sing tena kemawon ingkang kersa mulyakaken wulan Saban pikantuk syafaat, kamulyan, kebagusan, gadah manah condong dhateng Allah pikantuk pepadang saking Gusti Allah. Sinten ingkang mulyakaken wulan Saban? Mila nate Kanjeng Nabi dangu dhateng para sahabat. Nabi dangu, ashabi atadruna lima sumya bisa'bana. Nabi dangu, sahabat-sahabatku, kowe ngerti para apa sebabe wulan iki diarani wulan Sya'ban? Sahabat matur, Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah lan Rasul lak langkung preso. Nabi ngendika wa summiya bisa'bana li'annahu yatasya'abu fihi khairun kasirun. Nabi ngendika anggone diarani wulan Saban. Saban niku cara Arab, cara Jawane cawang-cawang. Ngertos cawang mboten Pak itu? Napa? Cawang-cawang. Napa?
ngepang. Terus saban iki cara Jawane ngepang cawang-cawang. Nabi ngendika anggone diarani wulan kang cawang-cawang mergo ing wulan iki kabeh cawangan metu ganjarane. Nabi ngendika ya tasya'abu cawang-cawang fi ing dalem iki wulan apa khairun kasirun kebagusan kang akeh. Ibarat menika wit menika napa jenenge pang niku temblong rono metu wae, temblong rono metu wae, temblong metu wae. Tiang menawi gadah taneman kok kabeh mentelung metu wae, remen mboten? Saban nggih ngoten, rono temblong wae, temblong napa? Wae. Iki paling ketinggal menawi sampun tanggal gangsal sak minggah. Mentelung rono nyadran iki mboten niku. Mudeng mboten balik. Kita ora ngaji ra ngerti nggih mboten niku. Mudeng mboten niku. Wonten mentelung rono itu napa? Berkah saban nggih mboten. Mila kok genpun napa metu wae kok bulan Saban niku rumiyin wonten sejarah. Malam gangsal Saban. Kula gadah kitab judulipun Mada fi Sa'ban. Apa saja yang terjadi pada bulan Saban? Wonten Pak. Ing mriku dipun riwayataken malam gangsal Saban iki pinjang malam Jumat iki. Malam Jumat pon leres malam kang di sejarah Nabi sik sugeng malam gangsal Saban dalu-dalu garwanipun Kanjeng Nabi Dewi Aisyah menika tesih lenggahan teng kamar Nabi saking dawi lajeng mlebet teng kamar lajeng gantos ageman Nabi menika gantos ageman lajeng miyos medal. Dewi Aisyah rada curiga kok bukan begitu. Nuwun sewu. Lajeng Kanjeng Nabi dipun idil. Kok ternyata malam gangsal was Kanjeng Nabi menika dateng sarean bakit malam pas niku. Para sahabat nggih wonten madosi Nabi malam gangsal was mboten pinanggih. Bayak-bayak goleki Kanjeng Nabi. Ngertos bayak-bayak mboten? Mboten ngakebaya mboten. Napa bayak-bayak cara begini? Pak Afif sampeyan apa iki? Napa? Idil-idilan. Idil bayak-bayak. Pantes sinten daleme sahabat mriku mboten wonten, teng mriku mboten wonten, teng daleme keluarga mboten wonten. Akhiripun wal sahabat ingkang gadah pamangke yo jajal digoleki nang kuburan. Lajeng sahabat mlebet wonten sarean bakit teng Madinah manggihaken Nabi tak sejarah kubur malam gangsal was niku. Sejarah sabanan bayak-bayak ngoten niku Pak niku. Lah sakniki wonten tiyang li nyoto kurang lengkap. Mung nyotoli bayak-bayak tok numpak odong-odong bolak-balik malam 15 sabanan. Mestinya diakhiri dengan ziarah ngoten Pak niku. Lo nyonto sing sempurna. Kok ora sempurna mergo ngaji ora sempurna nggih mboten niku. Kula ngaji sing kerep niku. Menawi saged ngaos saben dinten nggih mboten. Nuwun sewu niku Sunan Kalijaga gadah murid. Asmanipun murid kala wau seorang pemuda ahli zikir. Pemuda iki bahasa Indonesia cara Jawane kan Joko. Joko ahli zikir terus masyarakat nyelup Joko zikir. Londo badhe mungel zikir mboten saged dimungel tingkir mereka. Dadi Joko zikir iki asale Joko zikir. Sing nurunaken Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo wonten iku sejarah. Dadi Joko zikir niku saben dinten ngaji. Kangelan le makan ngaji numpak gedhek disangga boyo 40 saben dinten. Setunggal wekdal bidal ngaji numpak gedhek disangga boyo 40 wonten kancane setunggal
ora mangkat keri terus cokot boyo. Yuk dienggo lagu ngoten niku. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Monggo sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Wau kula ngaos teng Sedayu Banyuasin terbang iso ngiringi teng kono. Teng Banyuasin niku. Sing keri cokot boyo. Monggo sing keri cokot boyo. Monggo sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Monggo sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Sareng monggo sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing ngaji lagi cokot monggo sareng. Sing ngaji lagi cokot. Sing ngaji rati cokot. Sing ngaji rati cokot. Mbok menawi pinjang wonten ingkang tanglet piye mabengi kiyaine Purworejo ning ngaji jawaban sing keri cokot boyo praktis iki mboten niku sejarahe wali muridé Sunan Kalijaga. Belo atas dasar inilah para kiai para ulama ngejak murid-muridé do ziarah kubur bulan Saban. Ning diatur ben ora keraban banget, ora tanggal 15 kabeh. Sing penting bulan Saban. Ngoten niku. Alhamdulillah sarean-sarean niki Saban rame kabeh nggih mboten niku. Niku. Gunung Tidar mon rame banget nggih mboten. Injing wau wonten tiyang pundi Medion kalih bis Ngawi Magetan tengen kula lajeng teras tengen Gunung Tidar dengan saya Subagir niku kula sanjang penting dengan saya Subagir niku mergo niku langkung sepuh timbang Wali Songo. Terus saya Subagir sakderenge Wali Songo Pak niku sakderenge Wali Songo niku Jawa Timur wonten wali putri Fatimah binti Maimun semari teng Gresik. Jawa Barat wonten sakderenge Wali Songo inggih menika Syekh Panjalu asmane asli Boros Nuras. Bapake agama Hindu, bapake asmane Dipati, bapake asmane Prabu Cakradewa. Dwi putra asmane Boros Nuras menjadi Raja Pasundan dengan gelar Dipati Harian Kencana. Masuk Islam dengan nama Bayanuma. Sakderenge Wali Songo. Jawa Tengah sakderenge Wali Songo nggih menika Syekh Maulana Subagir. Syekh Subagir menika asli saka negara Romawi. Niku tindak teng tanah Jawi atas perintah Khalifah Banu Umayyah. Tanah Jawa zaman kuno jalma mara jalma mati, satu mara satu mati. Wonten sejarahipun. Kapan wong mlebu nang tanah Jawa mati, mlebu mati. Mergo menungso nggone mlebu nang tanah Jawa kalah dhisik karo makhluk liya bangsane jin, peri, pekajangan, kekasaan lan liyane. Ngoten ten babat tanah Jawa ngoten niku pun sebataken. Syekh Subagir badhe pindah ke tanah Jawi, mau ngamangu kurungu nek Jawa ki wingkit-wingit apa angker. Mau ngamangu, ngertos mau ngamangu mboten Pak? Lajeng akhiripun sowan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ngoten Pak.
diparingi donga. Dongane sing berkaitan kali kondisi tanah Jawa. Napa donganipun? Lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Iki ayat Quran. Allah ngendika upama ingsun nyelehno Quran nang dhuwur gunung, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian, kuwi bakal weruh gunung iki tawadhu khusuk andap asor. Gunung yang tawadhu khusuk upama jeblok radane bencana mung arep ngirimi material ngono gendong. Mula piye carane gunung-gunung iki tawadhu khusuk? Carane perbanyaklah baca Al-Qur'an. Ngoten niku. Saya sebagai rawuh teng tanah Jawi nancepaken kalimat musyarrafah la ilaha illallah. Ayat tinggi dipun waca, akhiripun ada kehidupan tanah Jawi. Wonten tiyang babat alas, golek pangupuji kibar ditirakati saya subake. Pohonipun boten katen-katen tanah Jawi menika. Iki cara sejarah babat tanah Jawa. Ning wonten sarjana vulkanologi, sarjana ke gunung berapian, ngawontenaken penelitian niti periksa tanah Jawa Jawan kuno niki nuwun sewu. Sarjana vulkanologi ngawontenaken penelitian gunung berapi sak donya niki Pak, niki nuwun sewu niku patawis 70% manggon teng Indonesia. Ini penelitian sarjana vulkanologi, sarjana ke gunung berapian. Dari 70% gunung berapi yang ada di Indonesia, 90% ada di tanah Jawa. Ngoten Pak sejarah. Sarjana vulkanologi mengadakan penelitian di atas 500 tahun yang lalu rata-rata gunung teng tanah Jawa do jeblok kabeh. Termasuk gunung cilik Kendali Soto nanti jeblok Pak sejarah. Maka sarjana vulkanologi mengatakan dulu itu kematian orang-orang di tanah Jawa karena letusan gunung berapi. Ngoten Pak. Termasuk Raja Dharma Wangsaraya tewas karena letusan gunung berapi. Sejarah iki Pak. Iki bareng ditirakati saya subagir gunung-gunung sing jeblok doleren garek pitu nggih mboten niku. Galunggung, Papandayan, Krakatau, leres, Kelut, Merapi, katen pitu. Niku bareng ditirakati saya subagir ngoten. Sejarah niku. Wong gunung Slamet wae ra slamet kok nggih mboten niku. Tahu jeblok niku. Sejarah niki. Iki mula kula anjuraken di masyarakat Magelang niki sabar luangkan berziarah datang makam Syekh Subagir. Niki sing trukong pertama tanah Jawa. Tanah Jawa niku terjadi keamanan, pencetak stabilitas pertama di Jawa adalah Syekh Maulana Subagir. Sejarah niki Pak niki. Kita ada ngaji ra ngerti nggih mboten? Sira ngaji cokot. Lho nggih mboten niku. Udin niku. Oh, tadi sejarah itu. Pulau Gunung Tidar niku wonten sumur ajaib Pak. Riyen nalika zaman riyen namanya dereng Akabri AMN nggih mboten. Nalika pun asta Pak Jenderal Gatot Subroto niku wonten sumur ajaib teng inggil niku. Dipun tablek selo 800 mboten apa truk mboten apa-apa Pak. Sumur arit inggil. Ditablek selo 800 truk mboten apa. Suarane banyu teng Tidar Gunung Tidar jegur jegur jegur. Kula tiyang sepuh jaman kuno menika kae Gunung Tidar iki jeruke pening kae banyu jeruk. Iki sejarah niki. Niki teng sejarah tanah Jawi wonten Pak. Kula jenengan tiyang Magelang khususnya sing luwih cedhak karo gunung nggih mboten niku.
ayat niku jenengan maos nggih, lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khoshi'an mutasaddian min khosyatillah. Ning daerah lokasi kita cedak gunung kuwi luwih subur tanah ini mboten. Mula tanah teng Muntilan sak hektar niku hasile padha karo Purworejo 2 hektar. Subur Muntilan. Mula kula golek bibit teng Muntilan nggih mboten ya. Mudeng mboten. Mudeng mboten. Nah mboten niku. Mboten niku. Mudeng mboten niku. Subur Muntilan kami Jawa niku. Iku sejarah. Milo ziarah kubur niku penting Pak. Kanjeng Nabi niku wau sejarahipun ziarah teng Baqi. Nggih mboten lho. Itu ada dalam kitab Mada fi Sya'bana. Apa saja yang terjadi pada bulan Sya'ban. Kitab itu dipun susun dari Dr. Sayyid Muhammad Alam. Menika kaping kalih Sya'ban Nabi ganda adat tilik kuburan paling boten setahun sepisan. Niku paling boten. Mula jenengane khol. Khol niku cara Arab, cara Jawane tahun niku. Nggih lho. Nabi paling boten setahun sepisan ziarah kubur wonten sarean Uhud. Ing antawisipun teng makame pamanipun Nabi asmanipun Sayyidina Hamzah. Setahun saksampunipun perang Uhud, Nabi ngejak para sahabat, yuk do tilih kuburan Uhud. Dumugi sarean kanjeng Nabi pertama uluk salam. Ping kalih ndongaaken dhateng ingkang sumare. Nuwun sewu tata krama etika unggah-ungguh teng kuburan niku pertama salam rumiyin, lajeng nembe tahlilan. Ampun langsung tahlil riyen Pak niku. Uluk salam rumiyin. Ki nek ora ngaji ra ngerti nggih mboten niku. Ya ujug-ujug jago terus tahlil mboten niku. Nggih mboten napa ning kira unggah-ungguh mboten niku. Uluk salam rumiyin. Mula Nabi teng sarean uluk salam. Contoh salamipun Nabi, Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat antum lana salamun wa nahnu lakum tubbaun wa inna insyaallah bikum lahikun. Rambung salam Nabi dongaken. Contoh donganipun Nabi, nas'alullah lana wa lakum al-afiyah wa yaghfirullah lana wa lakum ad-dunub anasallahu wahsyatakum wa rahimallahu hurbatakum wa tajawazallahu an sayiatikum wa qabilallahu hasanatikum. Nabi wonten sarean Uhud uluk salam nemen. Kok dadak uluk salam? Inggih semare Pak niku diziarahi niku prisa. Kejaba prisa mireng sawantenipun para peziarah. Prisa. Mila Dewi Aisyah garwanipun Kanjeng Nabi Pak. Nalika Nabi sinten pun saraken Dewi Aisyah hasil ziarah niku. Dewi Aisyah menehi ziarah teng makame Nabi santai-santai mawon, layaknya pakaian harian, ora patek berukut. Lintu wekdal sahabat Abu Bakar Siddiq poros pae Kanjeng Nabi, ibunipun Dewi Aisyah sedo dipun kubur jejer Kanjeng Nabi. Dewi Aisyah sering ziarah, agemanipun menika layaknya pakaian harian, ora patek rapet. Lintu wekdal sahabat Umar sedo dipun kubur jejer niku Nabi Abu Bakar Umar. Sinaren sahabat Umar dipun kubur jejer Kanjeng Nabi, Dewi Aisyah menehi ziarah pakaianipun rapet niku luwih brukut. Wonten ingkang matur Dewi Aisyah kepengker nalika sing semare tengenipun Nabi lan Abu Bakar Siddiq kok jenengan kados santai-santai menehi ziarah niku agemanipun. Saniki kok ketinggal brukut rapet sanget terus pundi. Dewi Aisyah ngendika, "Lho wingi lah Nabi bojoku apa Abu Bakar mor bapakku dhewe. Niki Sayyidina Umar ora pernah apa-apa karo aku dumur ngawrat." Mila tiyang teng sarean tetangga reksa ngawrat tata krama.
Mboten pareng gerejakan sakarepe dhewe. Iki nek ora ngaji ra ngerti iki mboten niku. Nah, kuburan gerejakan katok lengan, katok cendrak nggih mboten odor-odor nggih mboten niku. Karo ngarit ongol-ongole ketok nggih mboten niku. Mboten mboten niku. Mboten niku. Iki penting ngaji teng iki. Terus Nabi uluk salam, kok dadak uluk salam ingkang semare menika diuluk salami mireng terus jawab salam. Suarane jawabane ahli kubur. Sedaya makhluk teng sekitar kuburan mireng sedaya kejawi jin kalih menungso digawe ora mireng sing gawe Gusti Allah. Jin karo menungso digawe ora mireng kok ngono. Wong sing didhawuhi ibadah mung jin karo menungso. Allah ngendika wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kesupami assalamualaikum sing semare jawab. Kok jejere dengan upaminipun wonten ayam, mendo, sapi, endog. Ayam, mendo, sapi, endog saged mireng sedaya. Jenengan wis saged mireng asal kersa dados endog. Kok nasibe rica-rica derane lho. Mudeng mboten Pak niku. Rampung uluk salam, Nabi ndongaaken. Contoh donganipun Nabi, nas'alullah lana walakum al-afiyah wa yaghfirullah lana walakum ad-dunub. Nabi donga, ya Allah kula nyuwun kita-kita ingkang tasih gesang dipun paringi kesarasan, ingkang sampun sedo nggih diparingi kesarasan. Ngoten Pak. Lawong tiang situ kok dipun suwanaken saras sepados saras nuwun sewu Pak. Tiang teng alam kubur niku gesang malih. Upami niki tiang iki sedo nyawa niku medal Pak. Nyawa mboten pecah, nyawa gesang terus. Metu saka jasad, iki jasad tanpa nyawa, cara kene jenengane wong mati nggih mboten. Mayit ki wong mati ora obah. Yen obah medeni nek urip golek putih itu. Nuwun sewu di tiang pecah nyawa medal. Nyawa kelau-kelau. Nyawa niki weruh. Oh, kae sing ngedusi, kae sing nyolati, kae sing nguresi. Ngerti nyawa niku. Lajeng nyawa tumuju dhateng alam kubur utawi alam barzah. Teng alam kubur nyawa ditampani badan sejenis alam kubur. Namanya jasad barzakhiyah. Oh, mlebu teng alam kubur, teng jasad alam kubur, lajeng gesang malih teng mriku. Terus wonten alam kubur wonten pagesangan ada hayatun barzakhiyah. Kemudian teng alam kubur saged ketemu kancane tili-tilian, saling kunjung mengunjung saged. Kanjeng Nabi ngendika ya tazawaruna, wong nang alam kubur ki do tili-tilian. Almarhum bapak kula Bapak Ki Haji Nawawi riyen menawi ngaos kula tasih kemutan ngendika wong sing sida dikubur nang desa A iso cilik sing dikubur nang desa B, sing dikubur nang B iso dikubur nang C, sing dikubur nang pundi iki desane Pakarsari iso dikubur nang Seneng ta Seneng mboten niku. Kuwi mboten niku. Mudeng mboten niku. Sing dikubur nang Seneng sote sing dikubur nang Nepak, maksud Nepak betul niku. Pundi Nepak niku. Lho ngene betul. Malah mbok menawa sing dikubur nang Kewontenan Berjan Purworejo iso tilik sing dikubur nang Mekah. Lho sing Berjan tilik kok adoh wong sangone akeh ayo. Mila nuwun sewu sangu akhirat aben kepres kok salat tok rame luwi kita dateng mujahadah raya sina tanggupane cahyate rame lu toreko ngepres nggih mboten dikubur nang pundi iki pakeran nggih tilik nang pundi nang Nepak mlaku nggih mboten wonten niku. Terus tiyang teng alam kubur menika preso tiyang teng alam donya Nabi sing ngendika tu'radu a'malukum fid dunya ila asyairikum wa aqribaikum minal amwati fa in ra'ahum hasanan istabsharu fa in ra'ahum ghairu hasanin qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum al hadis fi syarhi sudur.
Nabi ngendika ngamale sira kabeh wong urip dikitokno nang sedulur lan kanca-kancamu kang wis padha situ. Nabi ngendika kapan sing sida urung ngamale sing urip kok apik, bungah-bungah nang alam kubur. Nabi ngendika ning kapan sing sida urung ngamale sing urip ora apik, susah nang alam kubur. Di tengah-tengah kesusahan donga nyuwun dhateng Allah, ya Allah, anak putu kula sing tasih gesang teng alam donya sing ngamale derek sae ampun jenengan pundhut rumiyin menawi derek pikantuk pitedah panjenengan. Ngoten itu. Mila tiyang sedo mun isih-isih ndoake sing urip, kok sing urip ora gelem tahlilan kepiye. Mudeng mboten Pak Niki. Mula aja gampang-gampang melu MTA iso keliru terus ta. Nggih mboten Pak Niki. Oh, ngoten. Tiang sedo niku asal sedane gadah ngamal soleh seiso pernah sing urip wonten Pak. Malah Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing ngaran kitab Rotib Haddad ngendika ihtimamul amwati lil ahya'i asyaddu min ihtimamil ahya'i lil amwati. Cara Jawane anggone gatekno wong mati nyang wong urip kuwi luwih nemen tinimbang wong urip gatekno wong mati. Tidak ngaji ngerti, ini betul-betul syaratnya sedane ngasto ngamal tiang paling soleh Kanjeng Nabi ngantor sama kita sing ngantosaken kula njenengan sedaya Pak, termasuk wali songo tanah Jambi, termasuk Syekh Subah sing ngatake kula njenengan sedaya teng sekitar Magelang niku wonten wali-wali nggih mboten. Niku wonten bendaharane perang Diponegoro Mbah Gedhong sing semare teng Belondo niku bendaharane perang Diponegoro pun prisa serane Mbah Gedhong dereng Pak niku Belondo niku saderenge lempeh niku kiri jalan niku bendahara perang Pangeran Diponegoro ngoten salaman niku wonten gurune Diponegoro Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadi Wongso. Mbah Nur Muhammad gadah putra murid ingkang kawisipun Mbah Abdus Salam pendiri kota Salaman, lajeng Mbah Gajah Lamong sing sarane sawiking SMK Muhammadiyah Salaman. Lajeng Mbah Kertokusumo Bu Supang nika ngilen sekedhik kidul Leben. Niku murite Mbah Kiai Nur Muhammad, Mbah Nur Muhammad piyambak ramanipun asmanipun Mbah Abdus Salam. Semare wonten dusun Salam, desa Kalitapas, Bener Purworejo. Cedhak Wadas niki mboten niku. Sisa iki Gondang desa Wadas niku mboten niku. Mboten niku. Niki termasuk Manggala Yudhane Diponegoro Simbah Ki Haji Abdur Rauf sing semare wonten ing pingking Masjid Santren Gunung Pring niku. Sinten Mbah Abdur Rauf? Mbahipun Mbah Dalhar bin Abdurrahman bin Abdur Rauf. Wonten Pak. Niku Manggala Yudhane perang Diponegoro. Sejarah niku. Kula Magelang harus bangga. Banyak makam para wali. Turunggih napa nuwun sewu darah perang Diponegoro kathah teng Magelang saiki wonten ing leres. Kula ngaji teng pundi-pundi kula cok critane kota Magelang. Kula matur. Wonten santri, Pak santri menghimpun kekuatan perang mungsuh londo gangsal tahun. Santri kala wau lahir teng dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Gadah papan mujahadah teng Tegalrejo Magelang. Santri kala wau asmanipun Antawirya. Putrane Sultan Hamengkubuwana kaping 3 garwa saking Pacitan. Antawirya mondhok teng Tegalsari Jetis Ponorogo dadi muridé Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik. Ngaji tafsir Jalalain dengan Ki Haji Baiduri Santren Bagelen Purworejo.
Mbah Ki Badawi gadah putra asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Mbah Hasan Mukibat gadah keturunan hari ini jadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi sing ajeng gawe dalan tol nggih mboten niku. Oh, tadi Ontowiryo ngaji ilmu dzikir tarekoh dengan gaji Taftazani Kartosuro. Ontowiryo ngaji ilmu hikmah kekebalan tubuh dengan gaji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu hikmahnya cara banser bangsane nguntal gotri barang bangsane. Pering petuk barang bangsane. Kayu stiki nggih mboten niku. Lah lihat itu sejarah. Ontowiryo Pak sedo dipun sarekaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Samenate dateng Pantai Losari dari Pak. Kula sampun. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia, ngoten niku lho. Kula pun dugi mriku. Konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisi gitu. Ketemu di situ untuk memandu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisi menangis marah-marah kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Betul. Ontowiryo menika Pak oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama kampus negeri di Kota Semarang di Tembalang dan Peleburan. Tercatat sarane Mbah Ki Galang Sewu Tembalang. Ontowiryo oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Ontowiryo terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Asmane Kiai Abdul Hamid asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Ontowiryo Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Nalogo Sayyidin Panotagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Kuas Larong apal. Dadi kiai kangelan ngapalke barang lho. Kadang-kadang wis ngapalke ra diundang kok. Untung bakal sari undang liyane lak mboten nggih mboten lho. Ontowiryo patunge numpak jaran putih nganggo jubah serbanan dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Nggih mboten? Sak ngisor patung ana tulisane Turangga Tinitihan Sesekare Bawana. Ngono lho. Kuda sebagai kendaraan dari bunga dunia. Ngoten niku. Mila menawi jenengan kersa tindak wonten ing kantor Ekkarsidan Gedung, sekarang namanya Bakparo Widua Jateng. Dekat bekas kantor BPKRI pertama. Teng Kota Magelang, teng kamare Diponegoro. Diponegoro gadah tilaran 3. Napa mawon? Quran, tasbih, kitab takrib. Kula sampun mriko, sampun ningali langsung. Quran, tasbih, takrib. Lah kok Quran? Diponegoro seorang muslim leres. Lah kok tasbih? Diponegoro ahli zikir malah tarekoh. Profesor Salim Said, guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh tarekoh. Habib Lutfi bin Ali bin Yahya Pekalongan Wanting Press mengatakan Diponegoro tarekoh double yo Qadiriyah yo Satoriyah. Ngoten Pak. Dilarang kaping 3 kitab takrib, kitab madhab Syafi'i. Maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Traweh kalih dosa rakaat. Subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nganggo soli, bar salat wiridan, sadurunge salat puji-pujian, yen ruwah nyadran nggih mboten lho. Tambahin nangkap kubro seswa aja aja. Aja nyanyi bareng-bareng anake wong tani omahe nang pinggir kali. Wis. Apa mboten iki? Mboten iki. Kita mboten iki. Mboten iki. Ahlussunnah wal Jamaah. Wonten niku. Ini sejarah. Sampai pemerintah Hindia Belanda pusing menghadapi Diponegoro. Uang kas pemerintah Hindia Belanda habis. Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi Pangeran Diponegoro. Sejarah itu Pak. Niku santri. Diponegoro niku santri.
muridnya Mbah Ki Hasan Besari. Kula malam 17 Ramadan kepengker kula ken ngaji teng Masjid Mbah Hasan Besari Tegal saya jadi Ponorogo. Iku sejarah. Bila tradisi jenengan ruwahan niku sampun sae sampun leres nggih. Kami dipun terasaken. Niku pengkalih wonten kitab Mada fi Sya'bana dipun jelasaken bulan Sya'ban niku bulan selawat, Pak. Kok ngaten? Allah nurunaken ayat Al-Qur'an ingkang berkaitan dengan perintah baca selawat oleh Allah diturunkan bulan Sya'ban. Ayat apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Ayat itu temurun bulan Sya'ban, maka bulan Sya'ban juga disebut bulan selawat. Syahrul Sya'bana syahrul sholawat. Nalika Allah nitahaken Nabi Adam alaihissalam, Allah perintah datang malaikat untuk bersujud kepada Adam. Sujudnya malaikat kepada Adam bukan karena Adamnya, akan tetapi karena dalam diri Adam ada Nur Muhammad. Sujudnya bukan kepada Adam tapi kepada Nur Muhammad yang ada dalam diri Nabi Adam alaihissalam. Ngoten Pak, ampun salah paham. Sujud malaikat datang Nabi Adam yang notabene dengan sujud kepada Nur Muhammad. Sujudnya boten kados sujud kula dengan sholat, boten. Sujud dalam arti tahiyat hormat, bentuk penghormatannya malaikat berselawat untuk Nur Muhammad, boten Pak. Maka sujudnya malaikat kepada Adam sampai sekarang belum selesai dan enggak bakal selesai, sujud terus, boten Pak. Kita orang ngaji ngerti, anggini malaikat sujud berikutnya gabruk apa? Malaikat kok gabruk berikut apa ini? Sujudnya sujud dalam arti hormat tahiyat, bentuk penghormatannya malaikat berselawat untuk Nur Muhammad. Ini sejarah Pak. Maka sujudnya malaikat kepada Adam sampai sekarang belum selesai dan nggak bakal selesai, sujud terus. Maka dalam hal berselawat Allah berfirman menggunakan fi'il mudhari, kata kerja masa kini dan masa akan datang. Cara cah sekolah jenenge present ngoten niku. Innallaha wa malaikatahu yusholluna. Niki fi'il mudhari, kata yusholluna kata kerja masa kini dan masa akan datang. Bukan kata kerja masa lampau. Mula menawi dipun manani innallaha sa'temene Allah wa malaikatahu lan malaikat Allah iku yusholluna lagi berselawat lan arep berselawat terus ra bakal mandeg. Ngoten Pak manani. Allah dan malaikat senantiasa berselawat untuk Nabi kita kapan saja. Sekarang, sebentar lagi, nanti malam, besok subuh, besok duha, besok siang, besok sore, dan seterusnya. Allah dan para malaikat nggak pernah berhenti berselawat untuk Nabi kita. Maka ketika ada orang sering berselawat, artinya sering membantu Allah dan malaikat, itu pertanda husnul khotimah. Selawat paling sepuh niku Pak Nabi ini selawat sallallahu alaihi yang terkenal dengan nama selawat Jibril. Kok disebut Jibril? Rumiyin malaikat Jibril nuntun datang Nabi Adam alaihissalam. Nalika Nabi Adam garwa Dewi Hawa niku Mas Kadi ini maca selawat. Nabi Adam dereng saged maos selawat. Monggo wis dadi nabi, maos selawat dereng saged. Mila jenengan namun alit manah wong nabi wae tau durung bisa kok sing penting gelem ngaji nggih mboten niku. Sing ora bener sing ora tau ngaji mboten niku. Copot. Nggih mboten niku. Buat saya Nabi Adam sampun terus nabi mau selamat dari saged. Nabi Adam ngendika, "Ya Jibril,
kaifa usolli ala Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin. Jibril nggonku maca selawat yang Nabi pungkasan piye? Aku durung bisa maca selawat. Niku Jibril nuntun adab nirono aku yo. Jibril maos sallallahu ala Muhammad. Adam nirono sallallahu ala Muhammad. Ngoten niku. Selawat iki masyhur niku. Kula nate ngiring ning grup hadroh mau selawat iki. Sallallahu ala Muhammad. Monggo sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya irama gendang serempak gitu. Nun sewu tiang pakai sari langkung sekeco diiringi iramane Habib Syekh supaya padang bulan kayu. Si rada cepet sithik cuma tung-tungi. Sing sakesane koplongi mboten lho. Jajal sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad.
saking manfaatipun nyebat asma Nabi. Kotoran wonten penggalih lan pikiran dipun siidine Gusti Allah. Sinten sing kersa nyebut asma Nabi. Nama Nabi kalau kita sebut kotoran di hati dan di otak dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinten sing kerep nyebut asma Nabi. Iku. Jangankan sampai menyebut nama Nabi, orang baru menyebut gelar Nabi saja, hati dikasih ketentraman oleh Allah. Kotoran di hati dan di otak dibersihkan oleh Allah. Sinten sing nyebut asma gelari Kanjeng Nabi. Kalau grup hadroh nyebut gelari Kanjeng Nabi. Nabi gada gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan nyebut Habibul Qalbi, resik atine, resik pikirane, ndak kotor. Sinten nyebut Habibul Qalbi. Iki grup hadroh kerep nyebut nggo lagu. Kula nate miren saged niraken ya Habibul Qalbi. Ya Khairul Baraya. Ya Tabil hati Rasulullah hidayah. Ya Habibal Qalbi. Ya Khairul Baraya. Ya Tabil hati Rasulullah hidayah. Ya Rasulullah ya Habibullah.
terakhir nuwun sewu watawis kawan wulan kepeker salah seorang dzurriyyah wayah Syekh Abdul Qadir Jailani rawuh tengen kula Imam Masjidil Aqsa Palestina asmanipun Dr. Sayyid Ammar Asmi Ar-Rafati Al-Jilani Al-Hasani paring donga kula wau badhe kula sukaaken jenengan sedaya donganipun pendek isi donga supados pisan sregep ngaji penggalih paham isi pengajian sebab wonten sing sregep ning ra paham nggih mboten nggih wonten sing iso paham ning ra tau ngaji nggih mboten nggih iki ngasta pulpen kalih kertas monggo dipun catet HP damel ngrekam monggo sampun siap nggih pun siap 86 ayo sampun siap monggo diputiraken nggih Bismillahirrahmanirrahim monggo Allahumma ya muallima Ibrahim alimni ya mufahhima Sulaimana fahimni ya muallima Ibrahim alimni ya mufahhima Sulaimana fahimni ya muallima Ibrahim duh Allah kang paring ilmu dateng Nabi Ibrahim alimni kula aturi paring ilmu dateng kula ya mufahhima Sulaimana duh Allah kang paring paham dateng Nabi Sulaiman fahimni kula aturi paring paham dateng kula Allah kanipun paring ilmu dateng Nabi Ibrahim luar biasa putranipun kalih berilmu malah dados nabi sinten Nabi Ibrahim putranipun Nabi Ishak dan Nabi Ismail Nabi Ishak gadah putra asmanipun Yakub nggih dados nabi Yakub gadah putra asmanipun Yusuf nggih dados nabi mila Ibrahim nabi putrane nabi puture nabi buyute nggih nabi grup hadroh duwe singiran Ibrahim dadi nabi putrane dadi nabi putune dadi nabi buyute dadi nabi putune dadi nabi buyute dadi nabi ayo Ibrahim dadi nabi Abul Ambiya bapak para nabi sing entuk gelar bapak para nabi kok ora Nabi Adam malah Nabi Ibrahim alaihis Allah nganipun paring paham dateng Nabi Sulaiman luar biasa Pak Nabi Sulaiman niku nuwun sewu mboten namung paham kali bahasane menungso karo bahasane kewan paham kabeh Nabi Sulaiman
wonten semut kok rebugan ngerti Nabi Sulaiman Pak. Kula mugi-mugi lumantar dengan donga menika pun waos badhe salat dulu sepisan mawon cekap. Syukur putra-putra dipun tuntun dipun kembangaken donga niku. Ya muallima Ibrahima allimni ya mufahima Sulaimana fahimni. Mugi-mugi kula jenengan saged nglampahi Allahumma amin. Kok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi rawuh sedaya paling ana ayem tentrem jebar rezekinipun nampil urusanipun sinebadan penyuwunipun sehat paras badanipun soleh solehah putrawayanipun khusus Pak Imron mugi inggal saras penyakitipun stroke niku kula sampun sanjang sing pun kula gadah pengalaman ikhtiari dan stroke menika lisah Gondopuro dicampur jeruk pecel dikai uyah sithik dusaur sarake dinten ping kalih injing kali sonten utawi injing kali dalu badhe sare niku musal-musal kaya netusi mayit satu arah ke bawah insyaallah stroke saged dipercayai mawi lisah napa Gondopuro jeruk pecel uyah syukur tambahi banyu manakib langkung sari taun niku kula ijazah saking Mbah Mat waktu cokol ngoten iki Mbah Mat saking Mbah Danar ikhtiari stroke kathah sing tiang dusun sing wis ra iso macul tak ikhtiari wonten saged macul meneh sing wis ra iso nyupir meneh di sana Pak Gondopuro jeruk pecel nggih uyah sarep banyu mana senajan jenengan sehat iku di pedhaki Gondopuro sae kanggo ikhtiar menapa jenenge niku jaga-jaga nggih mboten Gondopuro kalau mau badhe bidal ngaji iki bar wae kula blonya Gondopuro neger kula ngoten niki kula ngaji terus niku kula minggu-minggu kula wonten ing Lampung ngaji teng Lampung pitung gen teng Riau kali nggih wingi kula Januari ini teng Kalimantan Timur teng Penajam Pasir Utara 3 din di Balikpapan demikian tengah di Lamando Kalimantan Tengah iki terus mawon wonten bareng-bareng wingi dalu kula ngaji kaos wonten ing Demak wau dalu kula wonten mriki kampus menika Bergas niku Semarang niku kita lajeng wonten ing pundi wonten ing Jumo Temanggung sadurunge kula teng Wonoboyo gunung niku lho tretek niku munggah Temanggung munggah ubeng terus kula jenengan doaken sehat nggih wonten iki mugi-mugi jenengan sehat sedaya wau niku dawuhipun Mbah Mat riyin ikhtiar apa ibet Bergas lisana wau Gondopuro pecel nggih jeruk pecel uyah banyu mana niku ijazah saya si Mbah Haji Ahmad Abdul Haq dan Harmatu Jawa ngaten saya kalepatan nuwun pangapunten hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi rasulillahi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li ba'di sultani. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadzal masjid ar-rahmah ma'muran bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kahtatil jamaah wal talamid wal arzaq wal istiqamah was sikhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kalepatan nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.